Iki bapakne saka asli bapakmu saka ngendi, Sa? Saka Toli-toli. Saka ngendi? Toli-toli. Saka Toli-toli. Saka Toli-toli. Oh. Ibumu? Lembelu. Kowe tak totok gundulmu lho kowe. Takoni ape-ape kok malah saka lambemu-lambemu. Lah ya denen kok aku jujur apa anene. Heeh. Lambelu. Sugeng dalu menika Mbak Ika Suhesti asli saka Gunung Kidul Ngayogyakarta. Wah, biyayine ya ayu. Wong Gunung Kidul kondang wong ayu. Mongko kono ora ana banyu lho. Ha iya. Hubungane apa? Lah ya nuwun sewu ing atase ora ana banyu adus arang-arang kok ya pasuryane iso kuning. Kono banyu iki tuku no. Wah iya to. Heeh, takono Mbak Ika. Banyu tuku sak tangki pira iki? 120. 120.000 ya? Sak tangki kuwi lho. Iya. Mula kowe karo aku wajibe ya matur nuwun. Heeh, dene entuk sinden saka Gunung Kidul. Iya, matur sembah nuwun. Ki nang tlatah Wonosobo. Nek kene ngono nek muni wanci udan, wah subure ora umum no, ijo royo-royo. Nek nggone Ika ya mbok dudani sedina ya. Sing diudani sapa? Sing diudani iki kampunge Ika ora kok Ika. Iya. Diudi dinehi udan. Ya, dadi kata-kata Jawa ki aja nganti kleru. Kadang kala diparingi udan karo diudani iki beda. Iya. Persepsine sing padha mikir iki beda. Ngono ya, Mak. Heeh. Ana sing nyuwun lagu Mbak Ika. Nggih, lagu Tembang Kangen. Tembang Kangen. Iya, diaturake dipun bawani rumiyin. Oh iya. Bawane pelok mlomo, monggo badhe ngaturaken menapa? Biasane mawon nggih, Pak. Hah? Sik biasane mawon. Iya, biasane ya kena. Iya. Neno neno kuwi ta? Nggih. Ha, aja turu sore kaki. Iya. Aja turu. Ora. Sore kaki. Sore kaki. Neno. Nyangking bokor, nyangking bokor kencanane. Kene ya pegunungan, nggone Ika ya pegunungan. Ya ming nek kene iki pegunungan subur. Ya. Subur nek nggen kula gersang. Gersang. Ha iya. Wit ya ora ana godhonge kae dadi medeni lho. Iya. Mula Ika iki arep ayu ning sikile mlethek. Oh. Oh iya, tenan ra percaya. Nek riki mboten apa? Oh kene iki piyaine rapi-rapi. Ayo wong dalane wis diplester kabeh kok. Nek nggonamu rak watu, dadi sikil iki karo nggo ngerem. Nek medun iki kaya bebek kae lho. Heeh. Ngece. Ben mlethek ya ben ya iki ya. Mlethek ya ben, ora mlethek ya di ora mlethek ya digoleki. Isi Sandang. Sandang kelawan pangan. Mas Keswani ngapa to? Kayak ngono kok ora gelem ki ngapa? Bingung. Wis ben nengke wae. Kayak dipangan wae. Heeh. Lagi dum-duman kok kuwi. Ya iku, ya iku bagian nipun wong melek sa, wong melek sabarna rimo Ya. Mangga tembang kangen dipun aturaken ya pamundutan ya. Hey. Yo. Yo. sembah nuwun. Ya. Wo lah kae manusia sendok tekan kene to. Sapa to, Mak? Kae aja diapa-apake lho, Nok. Iya. Kuwi wok piyai Jogja. Wo. Kae termasuk penggemarku, kae nang grene ndi aku mayang mesti. Lah iki kok dadi tekan semono anu parakan. Iya. Biasane lemaran ya ming tlatah Ngayoja. Kae ana pasangane siji rambute disambung nganggo rafia dawa banget. Ning iki ora teko. Ora teko sajae ketuan kok wong enak. Iya. Nek kae jek enom, kae saking senenge kae ya sok mbukak ning sepeda gembira acara kota Jogja mesti ana tari-tarian terus dhek kon joget. Lah iki dhek nusul tekan kene melu joget ki memeriahkan. Oh iya, iya karo golek sendok. Ha iya. Dienggo sandangan ya, Mak. Heeh. Wis ben ora apa-apa, Nok. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, soalé ngono nang paman nek dikira utawa arep dianggep gawe rame lan piye-piye, nyatane panjenengane nek wis rampung lagune ya lenggah. Mengko nek lagune wiwit ya joget. Iya. Ya ming gumun aku kok ya telaten li golek sendok semono akeh. Le meniteni ning nggon sandangan. Ya wong jeneng wong seneng ki piye to? Ya ora bakal nganu ya, Mak. Iya. Yo, Mbak Elisa Orkarus Alaso iki sindenku sing blesteran saka Sulawesi iki no. Iya. Diaturake monggo. Yo, oh, berarti lensane wis kentekan iki. Heeh. Tolong nganggo kacamata. Ora ya, Pak. Heeh. Iki ben ra ketok iki lho matane rada iki apa? Bengkak. Oh. Mergo ngantuk. Ya ora apa-apa, wong kewajiban kok ya. Iya, ora ning Pak, jan ben nganggo kacamata. Ya kadang-kadang yo nganggo kacane, kacamatane kadang-kadang yo nganggo lensa ngono. Lah iya, ketok peteng kowe nek nganggo kacamata. Iki pancen kacane sing larang. Oh, kaca larang. Ta reti ya, iki kacane iso male-male dhewe, engko nek lampune biru iso biru, lampune abang iso abang ngono matane. Oh, aku lagi ngerti iki kok ya. Iya, wangun ta. Kok kacamata kok kacane iso malik-malik. Iso malik-malik. Mbok golek kacamata sing malik aja kacane. Apa? Matamu. Mataku kok malik abang kowe mlayu. Ah, matane kok kaya anu lampune abang, matamu malik abang. Lampune ijo, matamu malik ijo. Kuwi malah ora apa-apa lho, engko suwe-suwe matamu dipasang ning prapatan. Dinggo apa? Ayo dinggo lampu bangjo kae. Sesuk tak pasangi sing siji sing siji ijo, sing siji abang. Ning pasane nek tak delokke ra entuk minger lho. Kok nak bingung delokke mataku. Ora, ora wis wis apik ngono kuwi. Iya. Iki kok tok anggep blesteran. Iki bapakne saka asli bapakmu saka ngendi, Sa? Saka Toli-Toli. Saka ngendi? Toli-Toli. Saka Toli-Toli. Saka Toli-Toli. Ibumu? Lembelu. Kowe tak totok gundulmu lho kowe. Takoni apik-apik kok malah saka lambemu-lambemu. Lah ya tenan kok. Aku jojor apa anane? Heeh. Lambelu. Lambelu maksudnya? Lambelu Pak Seno. Cangkemku ngono apa piye? Betul to. Oh, di dusun Lambelu. Iya. Ibu saka Lambelu, bapak saka Toli-Toli. Oh. Toline bapakmu kuwi. Iya, toli-toli ngene bapakku. Ayo bener, ya mula anak-anak ya kaya ngene iki. Lah iya, saiki wis kondang iki wis viral, wingi wis mlebu Net TV. Wawancara karo si Sule barang. Oh iya, ya syukur ya Mak. Iya. Men saya berkembang, saya berkembang. Padahal mbiyen rekoso uripe. Wo. Nggih. Mbak nalika tak kukup awake kaya biting kae. Kok kaya biting. Mergo kos to nek Yogya kos panganane mung Indomie wae. Kuwi utang. Saiki dadi sinden terkenal. Wah, nek jajan nek ora sosis ora. Iya, ya wis gleleng kok ya. Spaghetti ngono. Apa? Spaghetti. Ah, kuwi sing aku ora seneng karo kowe iki ya ngono kuwi. Piye? Kok ora Nek kowe wis dadi gelem dadi wong Jawa, nyandang Jawa, panganane ya Jawa wae ora spaghetti. Kudune apa? Bakmi Jawa. Nah, bakmi Jawa terus nek cara kene mie kopyok. Mie kopyok ki piye? Mie kene ana anu khas. Mie kopyok ning endi ning Wonosobo ki mie kopyok ana. Oh, mie di kopyok. Iongklok kok mie kopyok. Ongklok. Mie ongklok terus. Mie ongklok ki piye mie ongklok? Ya wis mie kei banyu ngono wae engko ora. Aku ya ora dong le begawe piye kok takon aku sing penting jenenge ana mie ongklok. Oh iya. Iya, malah Jakarta kono ana. Apa? Sak panggung dipangan. Sak panggung dipangan apa ne? Ketoprak. Oh iya, ketoprak. Ha iya kono. Ketoprak ki pertunjukan ya padahal. Ha iya iya dipangan karo wong Jakarta kono jenenge ketoprak. Ketoprak. Ya ciri khase dhewe wae. Cintailah karya bangsamu. Rasa sok mangan spaghetti, hamburger. Kowe ndak memberi kekayaan karo wong mancanegara. Iya, memberi kekayaan kepada bangsa sendiri. Bener. Upamane piyai petangaran kene iki panene panen telo. Lah wis kowe mangan saka telo kuwi kan memberi anu jenenge rezeki pada petani petarangan. Iya. Spaghetti iki panganan apa? Panganan yo panganan sampah, junk food. Apa? Junk food. Junk food ya apa? Ya kuwi tanine ya mung dadi telek, ora dadi daging. Dadi apa? Dadi telek, ora dadi daging. Junk food. Jan bocah iki nek omong waton cobloko wae dadi telek. Kuwi kaya ngono, makanan sing kaya hamburger barang kuwi makanan sampah. Dadi ra iso dadi daging, dadi telek. Ngono. Ditelek dengkulmu mlocot kuwi. Iya, ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Kula sowan mriki nggih pangapunten nggih. Kahanane nggih ngaten iki bahasane peletetot-tetot. Ting pletotok ora petot-petot. Iya, ya ora apa-apa. Ning kabeh seneng karo kowe. Justru kamu itu tak anggap sebagai pemicu pamecut karo nom-noman saiki. Ya, kowe sing blesteran ora Jawa asli kowe gelem nembang Jawa. Sing wong Jawa asli kadang kala ngunekke tembang Jawa ki tembang kuno. Lah kuwi sing marai nglarake ati. Iya, padahal apik ya. Lho, kowe mongko pelajar. Kowe dunianu sekolahmu ora cendhek. Nek kowe gelem nyambut gawe liyane kowe iki iso. Wong kowe S1 ya lulus. Saiki S2 ya lulus. Psikologi. Ning mung trimo ning budaya Jawa lah kuwi sing tak acungi jempol. Nggih. Sampeyan Pak. Wit riyen nggih ngaten. Napa ujian, kula ujian tesis, ujian skripsi niku nek kula mboten ten tratak nggih stres, Pak. Dadi kula ujian ya tetep nyinden. Ngaten niku dadine niku malah sing marai napa seimbang otak kanan otak kirine. Carane gendheng belia biangan. Ya. Nyerah. Nyeram biai noswan toro banyu banyu wangi kulon gunung gunung wetan segara. Kaget, Pak. Kaget. Ampun kaget. Iya. Lah nek ciri khas Banyuwangi ya pancen ngene iki kok, Nok. Nggih, ngaten nika terus mengke wonten sing bengok-bengok. Ayo wadion. Ngono kuwi. Bengok-bengok. Bengok-bengok, ayo wadion. Ngerti karepe ayo wadion ngono. Apa kuwi? Kan kok sing nempang wong wadon. Wadion tapi ngomongnya ayo wadion. Oh, nek wadon ki dadi wadion. Iya. Madang ya dadi mandi. Madiang iya. Oh. Pipuis. Ya ora pipuis. Apa? Masa piye pipuis? Nah, pipis. Pipis dadi pipiwis. Pipiwis. Heeh. Oh iya. Pak Seno kebelet pipiwis. Ora. Tekan ngendi ya? Syukur. Lor lan kidya lalas angker. Nah, sesuk kan ora mulih. Iya. Wis ora mulih pirang bengi kowe. Ana aku wis Ora bali kos wis petang dina. 5 dina. Saka tanggal 8, saiki tanggal pira? Saiki tanggal 12 kowe. Hah? 11, 8, 9, 10, 11, wis 7 dina. 4 dina. Ora bali aku rem. Ya. Sesuk saka kene pindah meneh ning Kaliangkrik, saka Kaliangkrik pindah ning Demak. Demak. Ya, wis. Berarti isih berapa hari? Raiku Lah kaya kowe tak aspal, omong, Pak. eh? Raiku nganti kaya aspal. Lah, Ben dina ngukur aspal wae yo. Lah iya. Aku mau yo karo nyambi ngenek barang e. Tekan kene mau numpak bis lho aku. Ya ora apa-apa ya. Numpak bis karo Pak Geter, karo Mas Wahyu, karo Mas Mantri, numpak Kowe tak bis. omongi sik to. Apa, Tak Pak? omongi, sesuk awan kan nganggur. Sesuk nganggur. Eh, Sesuk. wayangan sesuk awan. Iki aku wis matur karo panitia, gandeng kanca-kanca kesel. Iki penabuhe dalange saka nggone dhewe, penabuhe tak jukekke saka Kretek Wonosobo kono men awake dhewe iso ngaso. Bagus. Lho aku ki perhatian karo kanca-kanca. Luar biasa, lebih baik hati tenan. Sesuk sinden-sinden tak arak ning kali ngisor kono kae. Ono kali. Do umbah-umbah ya. Kok ndak do ora ganti. Ya iya, ayo berarti ada wis sida ngumbahi cawet sesuk. Eh, Aku rayu ketwingi yo. Ket wis betang. Eh, tak omongi to. Genten Eh. yo. Tembung kaya ngono ki aja disebut. Iki nang Apa? pahargyan gedhe kok muni cawet ora. Umbah-umbah CD, CD. CD. Celana dalam. Nah, kuwi luwih sopan kok. Katok jero. Katok sesuk dikumbah. Katok jero isih ana basa kramane meneh ra? Apa? Ora ana. Katok apa suwal jeroin. Apa? Kacut. Ayo, celana nglebet. Arang dhewe celana lebet. Ah. Celana nglebet. Sesuk Celana dadi lebet. sesuk do dikumbah ning kali kono kae ana kali Ana bening. kali ya? Ana sip. Ya. Do adus ngumbah do dicendelke engko tak colongane nganggo githik. Bola. Arep colongi nggo Eh, kok githik. Joko, apa jenenge sik nyolongi Joko Tingkir apa? Heeh. Joko Gendeng ngono kowe. Joko gendeng dengkulmu. Joko Tarub. Joko Tarub. Heeh. Joko Gendeng. Ya, terus Lolan kidul lalas angker Kang kang lebyat lebyat belamyangan belamyangan Ya, yuk. aja tak sangga Tanah tanah India. Nek nembangke ora karo nginguk mangkok. Jauh ndelok eno borjoe. Ora selak ya ngelih. Kencot, kencot. Apa? Kencot. Kencot ki Banyumas Oh, kencot. kene apa ning kene? Kene ya keprige ngono ya. Oh, keprige. Heeh. Hah? Keprige kabare ngono. Heeh. Gumelyaring. Sing gering kon mangan sik. Sinten Pak? Oh, Mas Solikin. Heeh, gering Oh, lagi. gering. Pijet po, Mas? Iya, mumet sirahe sa. Oh, mumet dasmu. Oh, salah. Mustakane mumet Mas Solikin. Heeh, njaluk didak-idas sirahe. Didak-edak. Taman Sarinuswan Toro. Ya, mangga dicampur dangdut ya lho penak. Iya. Oh, nggih. Kaya Sik, kendangane kula Mas. ngelih ceret riyen nggih. Iki rumangsaku sinden kok karo nyambi. Lah ya cerete engko tak samplak wuta, mengko repot. Ayo, Mending ayo. disingkir riyin. Pindah cerete. Nggih. Digrujuke sing rebab. Aja. Yo mangga sambel kemangi. Napa melih? Kowe iki sinden wae bakul sayuran to kowe? Niki wae bar ngenek mau. Oh, wecet. Iya, ora iso alon wis. Matur sembah nuwun nggih, sedaya mawon. Nggih. Ya mung kurang alus cahe jane wis apik mung kurang alus. Wis gek mangan burjo. Wis, iya, engko ndak selak entek kancane iki soalé doko-doko. Ngono ya, Mak. Mbak Elisa, iki mau Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Wis S2 ming trimo nyinden. Ya, jane arep nggo nglumpukke dhuwit arep nggo meraih gelar doktor. Ha iya. So anggere meraih gelar doktor wis ora gelem nyinden. Ya. Janjine isih gelem kok, Mak. Iya, dadi pangkat ki aja nganti terus diagawe. Wah, aku doktor e. Isin aku nyinden aja. Ning sing penting becik lan apik tetembangane. Ya, pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Mbak Ayu menika wonten transferan saking Pak Tristianto. Ya, iki paling ora ya diutus karo Pak Tumiyono nek ora kleru. Ya. Nyuwun gendhing pepiling. Oh iya. 500.000 kagem Mbak Ayu Purwalestari. Ya, ini nggon aku duwite. Heeh. Ki saka Klaten nok sing nyuwun. Oh iya. Diaturake, Mak. Monggo. Dibawani jumeneng mengke dikurke bareng-bareng. Sampeyan sing bawa jumeneng. Ya. Mbak Ayu Purwalestari, heeh iki. Kancane Mbak Elisa ya kancane sinden-sinden kabeh. Iki Prastiwi jan sida ora menyang vertigo. Oh. Sindenmu, sindenku sing mlebu ning grup PS4. Oh, apa PS4? Paguyuban sinden 150 cm. Dadi dedeke ming 150 cm no. Iya. Monggo diaturake, Mbak. Ayo bawa pepiling, Mbak. Ya. Saking Bapak sinten, Pak? Bapak Tristianto sing nimbali awake dhewe ning Karangdawa nek ora kleru mbiyen wingi. Heeh. Matur nuwun sanget. Ya. Dikes napa? Lumantar aku. Dadi masuk ning rekeningku sesuk tak cash rasa kuwatir. Ya. Sesuk kapan, Pak? Sesuk-esuk. Kowe kok kaya ora percaya karo aku to? Nggih, mbuh rada piye ngoten lho, Pak, kula iki. Nyo saiki nyo. Endi tasmu? Tasku mana endi? Ndak dikira ngapusi aku. Iya. Isin ning ngarepe piyayi akeh, piyayi petarangan. Waduh. Ora ana eketane. Nggih, satos-satos mboten napa-napa kok, Pak. Sik, tak goleke. Tak gresek-gresekke aja kuwatir. Iya. Arep dicaosi. Saiki sisan kok ndak rewel bocahe. Nah. Oh. Siji. Walah. Aku ki mung sangu 450 e no. Lan 100, 200, 300. Nggih, benjang kula elingke mawon. Nyopas kok. Yo. Nggih. Pas. Wis. Aduh. Iya. Nyonya ndak marahi penyakit. Wis, wutuh. Nggih. 500, heeh. 1 2 3. Iki wayangan kok kaya wong tagih utang-utangan to iki. 4 5. Nggih, pas nggih, Pak. Eh, wis nembang sing apik. Iya. Dah, Pak. Oh alah, sone aku gah nek ditransfer-transfer. Iya. Duit 500 kok marai geger. Iya. Nggih. Nen nono neno. Monggo. Rukun Islam kang lima puniki neno ketindakno siji Kang angka kang angka loro salat dene kang telu. Wah, iki top no. Top piye? Iki lagi pisan iki channelku sing streaming hanya satu channel iki ngancik piyai sak donya le nonton 21.000. Oh iya. Dan menjadi trending topik ning nggon apa jenenge iki YouTube, tegese upama ana sing streaming lagu-lagu pop, lagu-lagu rock kalah kabeh karo channel awake dhewe iki ning dhuwur dhewe no. Mak. Iya, Mak. Iya, wah. Seneng aku nek wayang iso mekar budayane kaya ngene iki. Iya, terus Ramadan nindakno poso kapat zakat ping 5 ngibadah haji Enano rukun Islam sampurna. Nah, penonton ki ya suwe-suwe igo. Igo piye, Mak? Iki lho. Layang siji isine 3 layang. Tur duwite mung 50. Ayo. Dadi mung do titip-titip ana sing anu, aku sisan sisan. Wah, telung saking kula. Kawula saking petarangan, petarangan kemawon RT 01 NRW 02 nyuwun langgam Sriuning Mawibawa. Sugeng dalu bucange kawula saking Kukuban Bansari, Desa Campuranom nyuwun langgam Podang Kuning Sesideman Mawibawa. Saking petarangan 01 RW 02 nyuwun gelang kalung selendang sutra kuning. Ya. Dadi ki 3 layang sak amplop. Iya. Berarti per lagu pinten niku? Wis bayangno iki Ciro Lupat mo lagu 5. Ya, dadi iki 10.000. Iya. Ora apa-apa iki lagu bajakan kok no. Iya. Mangga. Ayo bareng-bareng ibu-ibu waranggana dikompake kabeh. Us jumeneng wae Mbak Ria, Mbak Tika, karo Mbak Cita, ya karo Mbak Neti, ya kabeh jumeneng lagu pepeling, ya ayo dideleke sik borjone, heeh, ya. Monggo yen dicekak-ceket nek pepeling ki nek rakur ora gayeng, ya. Monggo. Ya. Mbak Ria, Mbak Cita, Mbak Tika karo Mbak Mina. Yo. Tak kuntak maning, tak kuntak engko isih teluk pirang-pirang lagu iki nok, jan pinter tenan iki. Iya. Mangga. Jangkepe. Yo. Lan isa jangkepe. Ya, matur sembah nuwun. Cirolu Patmo sing papat munggah. Ya, sing keri Mbak Cita. Oh iya. Mundur, mundur, ayo gegeblak ayo. Iya, kepareng nyekar apa? Iki pamundutan sing telung pamundutan iki mau diaturake no. Iya. Wonten sing nyuwun gelang kalung, slendrang sutra kuning, podang kuning, sesideman sriyuning. Iya. Arep milih sing endi? Sesideman, ya diaturake sesideman. Heeh. Mbak Cita iki saka Purworejo no. Oh iya. Eno neno, iki nek ora disengkake lagu-lagune engko wektune entek. Iya. Monggo. Wiwitane Anderek sang pekok. Pekek kok pekok. Anderek sang pekik priya bagus Kang olah kang olah budaya sowan menyang sowan menyang kutha gedhe Bendara Bendera terus kayung yon slendang kuning selendang kuning kang saking Permana. Permana. Ning wasis. Ning wasis hang ngrumbro. Wah. Ngrum. Ya cengkoke nggawa dhewe-dhewe kok. Angungrum marang bendara. Ayo terus itu. Rasa semelang ora. Angungrum marang bendara. Nah, ora-ora nek di anu seneni karo pengedrame Slamet Pitung On. Enana. Dia sulistya pijer ngincangake alis. Terus terus tresno sesideman. Luwe becik patenana. Ya, monggo. Luwe becik Marang kala putra. Ya. Ya. Liwat kincanging alismu. Liwat kincanging alismu. Sesideman ki lagune ya penak, anune ya penak. Iya. Monggo. Enak. Urip ana Iya. Iya. Masuk. Matur suwun Mbak Cita. Iya. Asli saka Purworejo. Oh. Apik ya, Mak. Iya, dadi suarane iki dhewe-dhewe, swara Purworejo ya ngono mau. Luwe becek. Swara weteng no. Oh, dadi swara iki werna-werna, ana sing swara gulu, ana sing swara weteng, ana sing swara nelos ya ana. Ya. Ki mau Mbak Cita mau nggunakake swara weteng, mula metune ya rada cilik-cilik kepiye. Iya, pancen ya bener ya, Mak. Heeh. Ki akeh banget gelang kalung ya ana sing kepareng nyuwun. Ya. Slendang sutra kuning ya ana. Ya. Podang kuning ya ngurung. Ya. Langgam sri uning ya urung. Ya. Liwung ya urung. Waduh, isih pirang-pirang ya, Mak. Iya, ning jroning wayang kuwi rak ana rong adegan suka-suka parisuka, tegese rong adegan mau ana nggon limbukan karo nggon gara-gara. Ora apa-apa. Mengko diaturake nggon gara-gara no. Ya, sing urung iso diaturake diaturake nggon gara-gara. Saiki pesinden sing tak dawuhi maju ning ngarep rombongan meneh. Oh iya. Rombongan saka saka sapa ya? Ha iki nek ora ana Elisa, ora gayeng ya Elisa iki soalé polahe iso tekan nggon gambang bareng kok. Iya. Ayo Elisa, Elisa terus sapa jenenge Ika? Ya. Terus sing loro Mbak Tika karo Mbak Ria. Ya. Men diajari ngedan karo karo Elisa karo Ika. Ya. Lagune apa? Liwung. Oh ya. Ayo gawe wis wong papat ben liwung kabeh. Ya. Liwung. Pak tambah ayu, Pak. Heh? Apa? Tambah ayu. Kowe kok ngrekasake kancane lho. Ayuke sawake lemu ora joget malah pecah ngenggon malah. Tiba maksudnya. Ya. Diaturake. Diadili wong ati tor. Ya. Lho, citale guyu nganti ditutup. Iya. Ayo monggo. Ya diaturke cah papat. Ayo sing dirijen joget anu Lisa. Ya tengah tengah tengah. Ya. Wis soalé sing polahe ora tau aturan kuwi dadi. Isih kaya ketuntun ning alas ning Sulawesi kono. Ning ngarep, ning ngarep. Ngono. Ya dadi sing loro iki alusan lho iki sing apa iki Mbak Tika karo Mbak Ria iki ketok lho ketok. Le kedhep mripate we. Ketok nek alusan. Nek sinden sinden biasa ki nek kedhep tenang tenang. Kaya Lisa kae wis ora ndek aturan. Nek iki nek peluru iki nek kedhepe. Heeh. Nggih mboten ngoten niku to. Kedhep ngoten. Kedhep ngene kok barengan ora bali-bali bul turu. Iya. Ya mangga. Dadi liwung. Ya dados. Dadi Awas. Hei. Ae, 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 ae. Oh. Ae, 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 ya, ya, ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Lo, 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 lo. Oh ya. Lo, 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 lo. Oh ya. Lo, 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 lo. Hop, hop, hop. Kowe iki nganggo aturan. Iya, Pak. Iki ndelok apa to iki jane? Bukan sana ya mesake kok ya. Iya, Pak. Iki kira ya ora kulino. Aku iki urung duwe bojo barang ngobahke bokong sak penake dhewe. Lho kan Oh ya, oh ya ngono. Iki ana sekrupe apa ya? mboten. Iki semangat. Gambaran semangat ngono lho. Semangat apa kowe ora nembang to? Hah? Ora nembang to kowe? Nembang yo. Oh, matane ra weru. Matak-matake. Kok ditempleke iki lho saksine. Apa apa Mbak Cita ngomong apa? Wani kowe? Oh jane. Kaya manusia hutan ya ngono. Polahe ra karu-karuan ora. Mesake sing loro iki lho. Pripun? Anu apa jenenge iki? Konten lho, Pak. Cucuk lampah iki. Cucuke sop, cucuke piye to? Cucuk lampah iki nggon manten karo alusan ning nang nang ning nang nang ngono. Oh. Kowe kok begijikan ora. Lah sesuai lagune lek wong ya ngono kok. Ayo mesake sing tuk iki arang kowe rung duwe bojo kok. Oh. Kowe rung duwe bojo polahe sak penake dhewe. Iki nek duwe bojo nek nganti bojone engko tekan omah pangling. Kok dadi kaya ngene iki oleh polah piye, Bu? Iya. Monggo, ya. Rada ngarep ora. Oh iya iki wis ngarep. Pane. Yo. Lho, wis sik dikawe alusan banget to iki. Mengowe ngene iki. Oh, alus. Ngopo-ngopo ming alon, ngopo-ngopo alon ngerti-ngerti semaput. Ayo cilaka. Yo, mangga. Pertama lak beko alon riyen. Oh iya, heeh. Aku paham aku. Ora entuk langsung nganu ya, langsung cepet-cepet ra oleh, Mbak. Ora Alon oleh. alon sike. Nek wis bubar kae gak cepet. Nek bubar cepet, ha bubar penontonnya ya bubar. Kowe ya ora dong kowe ya. Elisa iki ra dong kowe. Iya, mangga ayo. Ayo do mati apa ya? Sabda Pandhita Durna. Ya wis. Sabda Pandhita Awas. Reyoke. Cendol cendol. Cendol cendol. Cendol cendol. Cendol. Ira. Piye? Pira lupa lima enam. Sing sinden loro sing sisih kono kae didikan gentro. Ha iya. Sing kene alusan dadi kono cendol dawet. Sing kene ming cendol dawet. Cendol dawet seger. 500-an. Enggak pakai cawet. Anu enggak pakai. Ketan. Ketan. Cawet. Yo. Ngono lho jenenge. Sembrono lho. Lah kan pripun? Ah umume wong wedok iki nek ngunake sembrono lho sampean menika. Ha menika ya cantas tenan. Lah iki malah ngunekke wong malah sembrono lho sampean. Kula kan halus. Ya, mangga. Dadi wong ayu. Piye iki piye iki? Sa. Nggih. Sesuk bengi kowe rasa jarian. Pripun, Pak? Nganggo training wae. Ajarikmu jebol nek carane ngono Ya kuwi. jebol. Ora, sesuk dikumbahi nang kali. Awas Nggih. kesuwek kuwi. Ora melu lho, kok nginjen. Heh? Ora melu nek aku umbah-umbah. Aku medun sik nang kali ndelik sik. Iya. Ndelik terus kowe do umbah-umbah tak colongi. Heeh. Iki sapa iki ana gambare kupu-kupu. Dicolok terus dinggo. Ayo. Sabtu Ya, matur suwun.